mangke gebyur ing samudraning Brayan Agung. Titi laksana tumapa ing adicara candhakipun niki. Rama saha Ibu paring unjukan. Kunjuk wonten ngarasaning ingkang putra kekalih mawa Tirta Danuya Tirta Wening. Anggenipun paring unjukan kapurwakan dening pepundhen kawula Bapak Ahmad Yamin pinangka Punjawa Agung kangge hamburwani wontenipun putra kekalih anampi wujuding Tirta Danu kunjuk wonten ngarsanipun. Kawistara Bapak Panimin Teguh mewah Ibu paring unjukan kunjuk wonten ngarsaning ingkang putra kekalih mawa Tirta Danu ya Tirta Wening. Wardine putra kekalih yen wis netepi jejering agesang Elamadya linambarana weninging pikir meneping kalbu. Titi laksana tumapaing ati cara pangke sampun kapiarsa keparing sedya putra kekalih kaboyong dening Rama saha Ibu siningeban sindur bangun tolak kapinarakaken rumiyin sawatawis wonten bale wismanipun Bapa Panimin Teguh werdine putra kekalih ing tembe tansah mangke rahayu rahayu widodо niskala sak ngajeng lan sak wingkingipun. Kunjuk dumateng para-para pangambyong ing putra temanten kakung ingkang mijil saking tlatah wewengkon Sidorejo. Ae magetan saking panjenenganipun Bapak Panimin Teguh mewah Ibu namung saged aturaken sugeng lelenggahan kanthi sekecolan martika sinambi hangger sepi pasugatan ingkang sampun katur. Mojo putra temanten kalih kapinarakaken wonten ing bali wismanipun Bapak Panimin Teguh. Sasampunipun punika mangke putra temanten kalih kaboyong dening Rama saha ibunipun kanthi wonten ing sasana rinenggaya sasana adi siningeban sindur bangun tolak sindur wonten perlambang abrit lah punika kala wau dumadi saking panggrepesek ingkang Ibu paradene sindur mawa perlambang penak lah punika kala wau dumadi saking panggrepesek ingkang Bapa
Samilang Sahyane putra temanten kalih sasampunipun nindakaken tata upacara adat Gusti Widodo ingkang sinebat upacara wanggih wonten ing ari kalembah punika Sirat Ojo putra temanten putri nindakaken tata upacara adat Gusti Widodo Jinatu Kromo kalian Roko Mas Bagus Depi adine Tiar Bayu Kurniawan Wijil saking Pratawo Campur Sari Mantan lulus Raharjo Punapaya sampai dados sediani Bapak Panimen Teguh Anggenya Maharjo ingkang putra kekalih lumantar pemuda kawula Bapak Kiai Ahmad Nyari pinangka pujangga agung kanthi menika kadang-kadang kawula sang saraya jatiya jatining saraya iki sampun kasembadan punapaya sampai dados sedianipun anggenya Angklarapaken ingkang putra kalih manjing wonten ing sasana mulya paring sedya arsa kundur suwang-suwang sinabi suka parisuka